Oh, saudara-saudara, kalau Mas Garang, kalau sampun dados, monggo merapas yang badhe pados punakawan. Nah niki kula Mas Garang nembe dados, kula nembe lahir niki. Kula niki cara bocahe nembe metu saking kandungan ibu kula niki. Nah niki kula sepil tatanipun. Nah niki walaupun namung Garang ya kudune ya tatane kudu genah. Gitu. Makanya ya regane beda. Niki ulang kebo niki kula. Ulang kebo sing pun mati. Lah sing urip ya bingung mangke sing nata. Macam to. Mangga. Ah niki. Guys yang badhe seneng kalih punakawan merapat. Kanton gapitipun umpami ajeng digantos sungguh saged mawon tapi yo lewani regane kula ganti ngoten lho Mas. Nah niki. Nah rega nggo rupa Mas. Nah. Gitu. Ngoten lho Mas. Nah. Niki. Pokoke jejis. Anggo merapat. Nah niki. Sementing lah nggih Mas nggih. Yang jelas karya siapa saja harus kita hormati, harus kita junjung tinggi. Apalagi wayang kulit budaya bangsa Indonesia nggih. Nyuwun pangapunten sampun rin nggih mengke malih.